Nah niki putune Mbah Mik niki Mas Tuban niki kan lebih dari mantan nih. Nggih. Ya niki anu, nggih dudu anak kiai bojone. Niku niku sesuai kali. Dawe Gus Mik tang kula niku. Anak kiai lek golek bojo ora kudu anak kiai. Niku kula nembe jagungan kali Gus Mustofa kali Gus Sato niki. Mantun kiai dan bahkan masalah gelar Gus. Nggih. Teng undangan kula niku kula pun kula pun pesen. Tahun ngarep lek gawe undangan aja kok tulis Gus. Aja ditulis Gus Robert. Tulisan Master Robert. Akhirnya gitu.